Saya nyorot sendiri ya. Bareng Ronyong. Siringe ana apa? ana pandangan wong mulus dijilus ya katone tatonen bahayane nemen. Batik pe wis diedit mah. Iya wis di. Nang ta ora. Lokal sing kayong tato-tato dideleng wong. Ya. Ora. Tegane weh nang Tegal tegane kayong tatonen katon mruluk ana wong nyekel di banda-banda. Wong Tegal sewote karo wong tatonen. Petarman kowe. Penjahat. Wih, penjahat kecandakan yang Tegal kabeh. Bareng karo Ronyong ya. Bareng karo Ronyong kowe. FYP-ne bareng. Serbu saprene Tegal. Nah, ana apa sih? Gunae para aidit. Apa kowe? Apa sih? Katene edit. Aidit ya senenge peperangan. Jangan keren, subscriber ya, subscriber. Oke, subscriber. Milang yang lain, Subscriber. gambar Subscriber. lain. Lalen ya. Milang gambar Subscriber. lain. Rek gambar